jos yo ha e ya ha o he ya hu jos hu os os hơi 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 ya Good job, Vino. ya lu jos slow lo ya o ya o ya ha o ya ha o ya os hơi ya e Yo. Check loud. yeah Go. Ha go. Ha go. Yeah. Ha yo. ya ha o tas iya atur posisi yeah ha e ya e o Bondo tutu rupa mong atine dadi taline kuyop rukun kadya papindane memelan Betono Was iya iya lan godene gede supra
hati-hati wong prasaja alus bebudine sabar toraga mati mamang putra lahir lan batine Yo oh ha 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 ae ha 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 oh ha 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 oh ah oh just Bondo tutu rupa wong atine dadi tetaline guyon rukun setya pepindane bebelan bên cột nó hati-hati wong prasaja alus bebudine sabar mereka mati mamang putra lahir lan batine ho ah ho oh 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 iya ya hoi kudu wilah lagi BGS Professional Audio Sound System ya sikat Mas Bagas hoi ngobangi kota sateruse
nong desa merga aku anggoleki sing tak tresnani kelinci kocol jebul ora ketemu aduh liciku ojo beda aku terus bali nong Semarang kelinciku wis ana kandang moko iya oh biak kene apa ya udah bilang kesenanganku iya iya Surabaya terus nyong Bali mengolot longonan Bandung ora ketemu terus aku nong Jakarta jebul ora ketemu aduh linciku ojo beda aku terus bali ning Semarang linciku ana jebolane krusak krusu nafsu
asane montang mentik rakate akeh aku dhewe sing kebanting. Oh iya. Nyos. Yo. Thunder. Oh Cek cek cek. Cek cek cek. Cek cek. Oh Huh. Yo. Yo. Oh. Bos. Ayo ger. Hey. Yo. Lo. Yeah. Oh lah. Jas. Yo. Yo. Oh say yeah. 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 Oh. Eh.
Kaya kuku lan satelit sekuterno welak dijak Ya tas yeah. Ya, ya, ya. Oh. Jaran peti jaran peti Yo alon ger alon ayo terus Ya, oh. Ya, oh. terus lo ya lo kalau ya ha just jadilan dereng bubar nggih Bu nggih, jadilane nembe lesung. Amun kembujeng niki dereng panas indene mengke riyen. Caritane wayang Jawi. Iya.
ya. Ramana raja arane gawe geger nyolong sinta Anoman cancut tumandang nalengka wis dadi awuh kobong gedhe jroning praja Caritane Hayang Ramayana ing negara Kalekoti raja Ratu Buta Rawana raja gawe geger nyolong Dewi Sinta Anoman sikate putih sowan taman Sawan-taman sikate jambule konangan ning krajat lan patih ning Anoman ora wedi Tiopong tokok pilung ba'ao padha pating nomlong omah gedhe kobong dadiaren dosa moko nangis gereng Jenyon keplakipun. Ya, wis dikeplak yen tek dereng. Nggih. Menika ngaturaken wilujeng dalu dhumateng ngarsanipun sedaya warga wonten ing Laladan Harga Mulya nggih Bu nggih, wonten ing Gedang Sari menika ingkang sampun dipun lenggahi ugi Bapak Perangkat Desa, Bapak tamu undangan, saha tokoh masyarakat ingkang sampun kersa rawuh wonten ing lapangan menika ngaturaken matur sembah nuwun, nyinarengi rawuhipun panjenengan ngaturaken sugeng lenggah, sugeng rawuh mbok bilih Bapak Ibu undangan ingkang sampun kasawektaaken pikantuk daharan sarta unjukan. Sumangga angrahapi kanthi Kak Mardu mardikaning penggalih. Ngapunten nggih Pak, kula wonten mriki.
Amargi jemek Pak, mungkin nek empun asat kula mandhap nggih. Menika lumantar rekan-rekan Kuda Wilaha sineng kuyung ugi wonten Widyawati ingkang mijil saking tlatah Sloga Ima Wonogiri dereng nate palakrama dereng nate kenyonyok priya wonten Diajeng Nurli Hasanah mijil saking tlatah Sloga Ima Wonogiri. Nyuwun keplokipun. Ya. Mbak Nurli nek mboten dikeploki mboten saged jumeneng, Bu. Nggih. Saya kok iso tekan Wonogiri to. Ya. Dalem ki ngendi to, Mbak? Oke. Jane ki ngendi? Kepang kula Nurli saking tlatah Kuangen Pacarjo Semana. Oh alah Kowe iki Semana. kok senengane kok saka Wonogiri ya demen aku tekan kene. Lah tak kira ki yo kono jebule ya udu. Mbak jumeneng yuk menika dipun priksani sedaya sutresna budaya dari panitia tadi ngendikane parkirnya dapat 12 juta. Ya. Apane? Karo pekarangane. Ya Mas Moko kembali hadir. Lama tidak berjumpa denganmu kamu kok tambah kuru. Kurukan daging maksudnya Mas ya. Wah pengerawitnya enggal sedanten. Isih plastikan. Dari ajaran ya Mas. Setunggal kali lagon pun aturaken lumantar napa ingkang dipun garap. Nur, gek semene jagate wak dhewe ra tau melu sepelan lho Nur. Bener mau kaya langsung jumenglung aku bablas, jebule ora dong. Lah. Oh, semene iki intro kabeh ra ditembangke kok. Ora kowe iki Mas Moko isih anu kurang 20.000. Lah kok iso? Lale utang kathok wingi. Ojo. Lagunya apa yang sampun dipun garap derek dari teman-teman belakang aja. Lelagon ingkang jumbo kalian swasana nyinarengi anggenipun gelar potensi budaya festival apa itu? Iki lho, oh wingi to, mau tak kira saiki lah, wingi ra dijak Pak aku. Ya, lagunya monggo monggo. Onje, Bengawan Sore, lumantar rekan-rekan Kuda Wilaha sumangga. Ya. Katuraken sugeng dalu dhumateng ngarsanipun warga Harga Mulya Gedang Sari Nurli Hasanah Jarat Bisma. saben ngenteni sliramu wis prasetyo ing janji lan suci ing lahir terus ing ati senadyan kaya ngapa manungsa jos mung bisa rekolan jangka Gusti Kang paringi lan baksi kita sak derma nglampahi ning pinggiring bengawan wayah sore tansaya kelingan iya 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 iya
kawan esemu cayu kawe sedih hatiku say Loh. oh biakin dah goyang Ning pinggiring bengawan tansah setya nganteni sliramu eling-eling zamane samono wis tetep pindah hakika pinggiran bengawan saben wong tansah kelingan iya wis prasetya ing janji lan suci ing lair terus ing ati sika senadyan kaya manungsa mung bisa ngreka lan jongkok Gusti kang pareng iki lan koksi kita sak derma nglampahi Hup. Sudah. Elok Nur kowe nyanyi iki langsung gelut demire. Nur iki pemersatu bangsa pemecah belah. Bule itu medeni tenan lho ya. Nggih Mbah sing sareng nggih Mbah. Sudah, Sik. jangan berteman. Bertengkar. Oh ya Kowe bertengkar. iki seneng adu-adu ya. Sepinten Mas Moko? Loh kabar jatilane. Lho telah. Neng pinggiring pengamban wayah sore aku saya kelingan kawan-kawan esemu cayu gawe sedih hatiku J pengawan sore pelok patet barang